awake dhewe besok kowe pengen maem-maeman apa? Aku toh Mas, nah aku yo makan makanan western kalau Mas. Oh, makanan luar negeri? Iya dong. Apa saja itu? Kayak gini telo-telo gini kok aku udah waleh, aku enggak mau. Sudah waleh, pizza, pizza, hotdog. Kalau kita apa? Suwe ora jamu terakna. Suwe ora jamu. Jamune pancen apik. Jamune pancen apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit. Pak Lurah? Ora, ki mau aku dibisiki. Aku ora tau nggawa cash lho Len. Ren, engko tak transfer dhewe lho. Pak Lurah niku. Nggih, delokno nomor rekeninge dalange lek kuwi ngoten wae. Wah. Nggih ta Pak Lurah? Endi, Bang? Lho Mlayu. Wah nek kono to. Ndi to? Nggih. Alhamdulillah sowan masyarakat Desa Pagu penonton Nggih. kebak bludak ramai. Alhamdulillah. Wah, jandas tok. Nggih. Sak awake. Ya sak awake to. Heeh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon terkhusus Bapak Kepala Desa Pagu kalian perangkat desa. Alhamdulillah. Iya. Wah, sampean mong kan ngertekne Pagu. Pagu. Aku yo ngertekne. Ngartene napa Mas Samirin? Ben yo Pagu kuwi no. Oh, tetep Pagu. Heeh. Lah kok sampean ditransfer aku ora no. Ya, Mary. Yo panggah. Pak aku kok ngarepe rada gedhi ya. Pagu. Pagu. P. Perangkate. A. Agresif. G. Gregah sumringah. Gak gerangsang to. Ora. U. Untuk warga masyarakat Pagu semuanya. Kowe kok yo iso to. Iso ngono ra tepuk tangane pito bucarik barang. Lah, ini nyatusan. Gak oleh ya. Ora entuk. Saiki kemarin. Mbak Mintul dongane apa kanggo warga masyarakat Desa Pagu yang malam hari ini mengadakan acara Bersih desa. Suruhan niki nggih. Nggih. Diduk niki sehat selalu nggih masyarakate niki. Amin. Perangate nggih ngoten sehat Nggih. selalu panjang umur, Amin. rezekine kuatah sedaya nggih. Amin. Amin. Nah, nek Mas Samirin dongane apa? Nggih, nderek kedonga mugi-mugi khususipun Bapak perangkat Desa Pagu dipun paringi sehat seger waras lan ugi warga masyarakat sedaya mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Lan ugi bapak-bapak muspika ugi rawuh niki. Ngaten nggih? Nggih. Mugi-mugi tansah siap dan siaga untuk melayani warga masyarakat dan untuk melestarikan budaya di kawasan Pagu dan sekitarnya. Amin ya rabbal alamin. Mas Samirin kalau Mbak Mintul ki mau berangkat dari rumah jam berapa, Mas? Kula wau jam 3 sore. Wah, alhamdulillah. Mbak Mintul? Kula jam bar magrib kula pun. Alah bar magrib apa aku wis nek kene awakmu jeneng omah. Tebih to saking mriki, Mas. Oh, Jogja kula. Sinten? Daleme Mas Samirin. Lek kula antawis 50 km. Oh, mengaten. Yuk saiki atur panglipur kanggo pembukaan Mas Samirin karo Mbak Mintul tak aturi nggo opening tembang duet wong Tembang loro. duet. Duet. Ayo. Duet. Ya. Lho penggemare ki lho. Iki sing kono kae wedhu. Wes duduk. Duduk. Aku demen sing kae sok kedlungup-dlungup. Piye? Apa nek? Oh iya. Gak lek ku joget saking semangate kae. Sik tol-tol mau geret nyanyi to iki. Lah aku lho, enek welese brang mau delikne. Misos dhewe tak pisui. Napa? Iming-iming. Oke. Oke. Oh ya, oke, siap. Jadi Bapak Pak sopo kok Pagu? Ahmad Wagu. Oh iya. Oh Pak Ahmad saking Pagu. Oh, nggih. Ahmad Pagu. Iming-iming, Mas. Siap, oke, Siap, ya. Kanggo pembukaan Spesial menghibur ana ing acara Bersih Desa Pagu. Oke. Iming-iming. Iming-iming diaturke, heeh, kanggo opening, heeh. Monggo dadekno Mas, Mas ki buat ya. Ya. Luar biasa. Masih bersama Asta Brata. Astabrata. Mbak Mintul dan Mas Samirin. Nggih. Asta Brata ini menyimpan berbagai potensi, ya toh. Oh. Musiknya sae, gamelane nggih sae. Alhamdulillah. Aja to mung sinden karo pengerawit. Tak golekne kanca. Ono. Sini ini ada potensi. Iya. Heeh.
Sik, aja bengok-bengok sik. Sik, kalem. Wis to. Jarwoi, sik to. Yo sik to kalem sik. Sik, kalem sik. Sik gantian Gantian. Sik to kene tak omong sik. Yo. Sik to. Mas Akbar calonku tak ngomong sik. Lah. Rumangsaku. Sini itu menyimpan berbagai potensi. Contohnya tak undangke artisnya Astabrata. Lho. Nggo artis dhewe ya. Loh, piye to? Ganteng pol. Bukan hanya Mas Samirin dan Mbak Mintul. Nggih. Yang Astabrata juga mempunyai artis yang tampan, dedeke dhuwur, gede putih, pekulitannya kuning langsat. Berarti senenganku. Ayo no, luwih ganteng kok aku Mbak Mintul. Idolamu kok. Idolaku. Luwih ganteng. Luwih ganteng kok dalang. Luwih ganteng kok dalange. Rambutnya dawa. Wah, rambutnya dawa semiran. Wah. Semir ireng. Semir ireng. Sak raine. Semir ireng sak raine. Sak raine. Yo, Mas Victor diunggahne serampat. Madhep kono sik Mbak Mintul. Madhep kono sik. Victor. Madhep kono. Victor, ayo naik Victor. Ulo piye Mas? Ayo. Wis, madhep kono sik, aja gak oleh delok. Gak oleh delok, Mbak Mintul gak oleh delok. Jan seleramu tenan to. Tenan? Ganteng kok gak? Pol ganteng. Putih kok gak Ren? Teteke karo aku rada dhuwur kono. Dhuwur kono? Iya. Berarti Kulitane ganteng to? Wah, jan pol. niki sampun. Sampun angsal. Mendekat sana. Jan awakmu bejo tenan. Yo jombla aja wae. Wes ning gurine. Wes. 1 2 Alon-alon. Ditungi Mas Samirin. Kaget. Ditungi Mas Samirin. 1 2 3. Balik kanan. Sik to aku yo ndredeg to wonge ganteng. Kalem. Jaga sewah. Kalem. Kalem ae. Kalem ae. Langsung muter. Tenan Mas Akbar wonge ganteng. Yo ngene. Mutering. Aduh apa iki? Mutering. Seret. Lah, mesti ambruk sampean. Tenanan kaget. Wah, jan seleramu pol. Aku tak nek mburimu menawa geblak tak tambah. Aku wis kemecer Rin. Yeay. Ayo. 1 2 3. Opo ki? Piye to piye? Kurang piye? Kurang ganteng piye, kuning langsat rambutnya lho. Rambutnya ngandian-ngandian. Delan cepetan blangkone diluk. Lho kaya jeng Lho dalah. Mas Akbar lo ngapusi aku kok. Salaman ya, perkenalan. Perkenalan Mas. Dik Mintul Mas. Kayak nomik. Bisu to. Munio. Bisu to niki. Mas. Wah. Tek ono sing seliramu tenan to. Kok gak. Mas. Nggih. Namine sinten? Kula Nggih. Victor. Victor. Oh Victor. Wah, Ya Allah. keren kok jeneng itu. Sampean kesini tadi diantar siapa? Mama? Papa? Iya. Papa. Iya. Aku bareng sopir-sopir mau, Mas. Sopir-sopir. Sampe ini masih sekolah apa masih? Alah. Wah, bati weh. Kayak penyanyi nyangking kiri. Ais. Nyapa? Pripun enggak? Apa? Nyapa to kok nyawang kene? Iya kuwi lho. Pancen madepe pasti ngono tol. Kene madepe. Heeh. Mas. Nggih. Ini kita SD kok jenengan jak to Mas Akbar? SD piye? Ayo mantuk. Hei. Nyapa to? Sik to sabar. Sik to, Bos. Wis to yo. Sik to. Yo. Garapanmu aja kasar-kasar. Wong bagus sih kaya ngene lho yo. Heeh. Sik. Sik tak golekne kanca. Oh iya. Heeh. Mbak Hani jumeneng sepotono to. Ya, oke. Yo. Wes tak Copot batumu mari-mari. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Hani. Mas Akbar sing ganteng-ganteng dhewe. Kene. Ganteng-ganteng. Yo, apa iki? Kok Kulinamu karo masku to? aja ngomongnya kuwi. Aku mengko diseneni. Gantenge ganteng kono ning perkasane perkasaku. Masa ta? Opo Selamat malam.
Wah. Lah, aja aku mang wis di WA sing hati-hati lho. Iya, santai. Sampeyan Mbak. aja berkecil hati ya, Mas. Aku rara meri kok. Akbar ini apa? Diadu, Mas Samirin. Seumpama ini adalah bahtera rumah tangga. Upama Victor bojone Mintul. Ya rene, Aku bojone Hani. Iki. Mbak Ani. Terus aku kon nyapa iki? Kowe wasit. Mean. Heeh. Saiki didu suarane. Antar ora. Antarane aku karo Mas Victor. Oh iya. Adu romantis Aku ning seumpama. kene, aku ning kene. Iya. Heeh. Seumpama ini adalah rumah tangga. Rumah tangga. Nggih. Garis Garis kene. Kira temboke ya. Garis ya. pelok Mas Andra. Samirin garisnya murep rin. Diadu suarane. Iya. Bawa yen ing tawang ana lintang. Oke. Victor. Semangat Yen ing Mas. tawang le. Yen ing tawang. Ayo Mas Victor semangat sayangku ya. Semangat. Semangat. Nanti kalau kamu nggak semangat tak gendong. Oke. Nanti kalau enggak semangat tak setrum. Ayo. Ya. Bawa sik. Iya. Sapa sih? Kowe sik no. Awakmu kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Ya pinter. Yo pinter. Sik. Sing mau wasi apa to, Jan? Ora lek lebokne iki mau lho. Wo. Yuk. Iya. Yo gelas sampean yo Mas yo sing apik yo. Iya jelas Sampean aku kan toh. sekolahan kulan yo toh. Ya apik. Ayo Mas, enggak usah menghiraukan itu. Apik. Itu rumah tangga yang bahagia tapi sebenarnya Oh, tidak. tidak wis serik ra apa-apa. Serik iri. Aku malah bingung dhewe. Lah Jal, ono sik. Ayo. Iya. Mike barang ki yo apik iki lho Mas. Mike barang ya apik iki. Mike sing kedelok kok godireng lah kae. Apa Jarno. kae Mike Combe, cilik, ya. kaene sing ngasih embel. Ember, combe ra apa-apa. Combe. Pak nyun Iri telo kali kabeh. gede ini. Iri ambek adewe. Nggih. Yo. Iya. Masa ngono ki iso muni tenan sampe sampe. Gaku wae. Nebak itu apa ora? Padahal wedokane kakek. Iki bojoku iso ngawur urusan rumah tanggamu dhewe. Tasile olah ra? Rumangsa Nyomangan iki meneng iki ben gandang sik. Anteng wong loro anteng. rumangsa. Wis ndang. Kok yo lah. Wis ngadep ora. Bakno rumah tanggane luwe. Oh luwe. Luwe bako. Luwe alah wis ben. Ya. Bako jajane wong kene ora gablek tuku dhuwit. Kok tuku dhuwit tuku jajan. Kok ora mampu. Wis Dang, yo. Yen ning tawang hono lintang. Dek Hani, Dalem iki lho Mas, dalem. Meneng kok. Iki ben tutukne sik. Sik to diselani Ora sik. iki lho telane lek medhuk Mas. Dek Hani, Dalem. upama awake dhewe besok rabi, kowe besok awake dhewe besok kowe pengen maem-maeman apa? Aku to Mas. Nah aku yo makan makanan western kae lho Mas. Oh, makanan luar negeri? Iya dong. Apa saja itu? Kayak gini telo-telo gini tuh aku udah waleh, aku enggak mau. Sudah waleh. Oh, Pizza, udah waleh, pizza, udah waleh. pizza, Iya, pizza, hotdog, pizza, hotdog, hotdog. Kalau hotdog. kita apa? Spaghetti. Oh, spaghetti wis mambu. Mambu, kok diwene kono no? Oh, Alah, ndenginane tuku spaghetti blotong no. Ora apa-apa, penting lah enak. Manganmu apa manganmu? Bojomu mbok tukokne apa bojomu? Wah, aku yo ora sombong kok. Apa? Sego aking. Jangkrik ya toko aking. Ngirit. Irit. Ngirit. Gak masalah, yo wis. Cah ayu. Aku ngenteni. Upama dhewe esuk kencan numpak mobil apa mobil? Ya Allah, ya mobilnya ya paling ndak ya Ferrari to Mas. Ferrari, Aku Ferrari. sok sampean tumbasnya mobil Minimal apa Mas? Alphard minimal. Alphard iya Alphard. Lah aku Mas, aku sampean tumbasnya mobil apa? Ambulan. Mayat kuwi rumangsamu. Wong lanang ra tanggung jawab, Sing Rin. koyo ngono lho Ferrari, tono Ferrari adewe apa? Ya Yo wes. sing rodok keren didik. Mosok ambulan ndak-ndake becak lho ora Duh, apa-apa to. kok becak. Ben Anu ketok ndengi mesra. jawane Becak nang sing ya, reyen kan? apa Iya. saya gak nutot ae kreditnya amen nunggak ae akhirnya dijaluk. Ora apa-apa. Tutukno terusno suaramu. Ora masalah, sing Marang penting iso meko, yo. kredit. Ayo. Marang mego ringang kosong. Awake dhewe besok malam pertama ning luar negeri. Oh iya dong naik pesawat to Mas kita. Australia, Amerika Serikat, Bukan pertama nanti Mas. Amerika Serikat ya. Bukan Amerikan jengat itu toh? Oh, Yo, bukan. Jengate wis no. Oh. Kayak jajal. Halah. Apa Wong ini, Amerika apa ini? Serikat. Kuwi nang Amerika. Adewe nanti Mas. Ayo dhewe ning semampir.
Hemat tok. Wis Rumangsane begenggek apa piye bojone? Lah dalan. Loh, iya. Kok koyo ngono Karo piye? bojone megenggek-megenggekne piye to iki? Aku wis mbok entasne no. Apa kubahan kok disutase yo. Sun takon war tane reki minuman soda gembira minimal soda gembira. Iya, Sprite Fanta ngono kuwi Sprite wis Fanta. lumrah ya Mas ya. Kono apa kono apa? Waleh Apa awakmu apa? Baleh, Apa? Bosen ade. bosen. Ade Yo. paling enggak yo anu lah, Apa? ciu. Oh, ciu. Kelarangan. Apa? Banyu tajin. Pah, kowe sembarang ora modal belas sih piye to jane? Ngirit. Ya ngirit-ngirit tapi aja nemen-nemen bojomu ayune kaya ngene lho. Alang kok nek rasane yo dijolke ngono. Oh alah. Wah, loro. Mangsaku. Yo. Janji yo. Janji kueling Terus sumedot rasan tias ingsun Mas, Yo, aku sok sampean gene omah sing godi ya Mas ya. yo mah dikat limo Alah omah doro kuwi paling. Terus engko enek anune ya Mas ya mobile engko Mobil, jejer. heeh. Heeh to. Terus ban engko jerone engko cemepak kabeh. alah wong mobile mau ambulan lho. ora apa-apa Korek. Mobil amlan apa tapi omahe tingkat 5 he. tingkat limo tingkat limo Enek lipe apa gak? enek lipe Ya Allah. yo lagi pondasi tok ngono ketoke Piye to kok Piye to pondasi maksudmu tok? iki? yo nyicil kuwi mau to yo Wis-wis ngacelne wis. Tak belo malah ngacel. Mas adewe to Mas anu besok ki rumahe to pintune iki berlapis emas ya to Mas. Berlapis emas Jendelane, 24 Mas. karat. Jendelane Mas terlapisi berlian. Wis dilapisi apa? Dilapisi apa weh? Semen kok semen ben kuat tok. Larang semen indut ya, indut ya. lempung lho cocok Terus piye? Terus piye? Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi Enak ya, Mas. langit. Pancen yo bakno sebelah ya keluarga Edian no Lah ora nek apa-apane. Kuwi ngono kreminen Mas. kok kreminan piye to Pancen aku karo iki kulino diwehi apa? Mintul Rabi Pektor anak-anak Jos. sak botol Sprite. lho ra apa-apa malah penak lek ngedusi ayo le ya dus yo Yo, Rumasane ngerti kowe blas. suaramu. Ayo Mas aja gelem kalah. tangi sing tias ngenteni padang rembulan Ngono kuwi jajal ndodok di pangku Mbak Mintul di pangku jajal Jajal. Sing mesra karo bojone. Kaya aku pirang-pirang kaya ngene mawon ayo. Ayo jajal Om, santerin. Contohne jajal ndodok. Aku piye? Lah nyapa? Ceng. Bojomu kae, bojomu kae. Iki lho apa-apa. cengkeng. Aku piye? Soale piye iki? Ora Cengkeng, apa-apa. oh bangga. Nah. Aku kon piye? Iki munggah sisih. Iki munggah sisih. Jane iki Lah. dong apa ora to? Lah. Ah ngene. Nah, kaya ngene iki lho jale. Lah. Kita Gak romantis. punya harga diri. Bojone kuwi yo Bojone. njaluk di bangku wong. Jajal, kowe iso mangku ora? Iso mangku ora? Jajal, kowe. Jajal. Jajal. Yo iso to. Bojoku mosok gak iso ya apa Iso. sih? Ayo Mas. Weh. Piye to Mas? Kuwi menunjukkan ora perkoso ya Mas. Bih, geding aku. beh wedine rame mergo kabotan awak Yo, Mbak ini jumeneng. Heeh, iki minangkani pamundhut. Heeh. Nggih. Iki milih Cundamani atau lamunan? Permintaan. Heeh. Kesepakatan lamunan berdua, nggak kesepakatan apa-apa. berdua. Nggih, monggo. Oh, enggak usah, nanti saja. Wis pokoknya penting gue drama cedak-cedakan. Nggih. Apa? Lamunan. Lamunan. Oke, siap. Nggih Pak Ne. Anu, maksudnya Pak Ne berak. Kok iso pakai barok itu? Pak Ne Mas Akbar maksudnya. Oh iya. Kan dia ini WA aku panggan. Piye? Ada deh. Kita tak didai. Ya. Papa kok makan toh? Nah, bojoku Papa. cepek wong. Wis kintil-kintil. Oh papa yang nyelonong.
Loh nyapa? Yo, Pak Neno. Ili bilang bos. Papa lagi ndaut. Lah yo. Yo, lamunan. Yo. Mbak Hani dan Mbak Mintul. Oke, aku bergoyang Mas Amirin. Oke. Sumripet angin. Oke, Mbak Hani duduk dulu sama Mas Pekitor duduk dulu. Oke. Niki Pak Lurah saking tasih lenggah Mas Mas Amirin. Taksih menika. Masih. Monggo katuran minggah, Pak. Monggo, Pak Boten Lurah. kita sepatah dua patah kata. Nggih, mungkin sambutan Pak dulu. Lurah. Joget-joget di atas, Pak. Monggo, Nggih, boten monggo. napa-napa, langsung niki mumpung direkam, diabadikan. Monggo. Nggih. Monggo duduk. Monggo, Pak Kepala Monggo, Desa. monggo Bopo. Kula aturi jengkar saking sosoro priaran. Mungkin bisa sekalian kali Bu Cari. Nggih, monggo. Sekalian, monggo. Monggo Pak Lurah, Nggih. bagaimana komentar pada suasana pada malam hari ini? Monggo kepareng-pareng dawuh. Monggo, Bopo. Alhamdulillah Nggih. kelihatannya sangat luar biasa Nggih. dan penonton kelihatannya sangat Kondusif. Apresiatif. Senang. Nggih. dan merasa bahagia Nggih. Amin. dan juga kelihatannya juga semangat. Terus Amin. Tanggap nene. Pak Ibu Cari, mbok menawi Cari, wonten paring monggo. dawuh komentar. Terima kasih untuk kru Astabrata. Nggih. Kemudian untuk bintang tamu Mbak Mindul, Pak Samirin, Nggih. dan tentunya untuk keluarga besar pemerintahan Desa Pagu, pemerintah desa beserta lembaga desa, seluruh warga Desa Pagu. Rangka Desa Pagu ini sesuatu yang luar biasa. Ugi boten kesupen kepareng Bapak Camat, Nggih. Pak Kades Oh, nggih. yang hadir Dan saking juga besar. Bu Cari, kebetulan Pak Camatnya Mbak Mindul itu kecamat Pak gitu. Camat Gurah. Oh, Pak Iya, Camat saya Gurah. sudah Yaitu ke Pak. Iya, Pak dan Ramil dan juga Pak. Nah itu Oke. Berarti dari ngerobak. Kecamatan Gurah juga. Kalian betul. Pak Kades Pasar Monggo, aturan mungkin tindak bisa datang gabung di panggungan. sini, Monggo. Bapak. Monggo, duduk. Nggih, Monggo, monggo Bopo. Pak Camat, Nyemanggaken. Pak Dan, Monggo Pak Camat. Alhamdulillah niki Pak Camat. Oh, Pak Camat. Gurah, niki Pak Camate Mbak Mindul. Oh, dan Pak niku Camat. Pak Dan Ramil nggih kebetulan Pak Dan Ramil Gurah. Nggih. Dan termasuk wilayahnya Gurah, wilayahnya Mbak Mindul. Nggih. Wah, wilayahmu akeh men tuh. Oh, tak kene apa adane. Monggo ngersakaken request menapa Bapak Lurah dan Pak Camat mungkin. Nggih, monggo. Kita Nggih, sakit rindu. Oh, sakit rindu. Niki. Sinten? Pak Pak Camat. Oh, nggih. Sinten? Oh, kula. Oke, nggih, kali Mbak Oke. Mintul kali Mas Samirin mawon, sakit rindu. Nggih. Napa? Boten sakit. Wah, siap. Boten sakit. Ampun, anu riyen, Oke. ampun. Kali kula monggo mriki. Heeh. Tak warai, Pak. Kula kurang bar kok kene pindah ana karo gone. Marah ya, Lek. Leh, Joget di sini nggih Pak Lurah, Pak Camat nggih. Jangan turun dulu. Nggih. Nggih, siap, monggo. Yuk, sakit rindu. Tiap tuas. Ya. Mangga. Yuk kita joget bersama-sama.
Terima kasih Pak Lurah Pak Camat Bucare. Matur sembah nuwun. Mbak Mindul duduk dulu. Ganti sinden-sinden asa berata. Mbak Enggar katuran jumeneng ana ing pepanggungan sepotono to. Yuk, celorot. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Diselingi maca surat dulu ya. Hence monggo. Mas Akbar menika saking Bapak Dr. Andes Hadi Panji Suroso. Kepareng nyuwun kitir sumilir atau selendang biru kagem sedaya masyarakat pagu mugi tansah guyub rukun murah rezeki mulya donya akhirate. Amin. Matur nuwun. Selendang biru ya. Nggih, saking Bapak sinten? Saking Bapak Dr. Andes Hadi Panji Suroso. Pak Suroso ngoten nggih. Maka selendang biru katur para warga masyarakat ing pagu sedaya. Nggih. Ya. Mangga dadekke ya. Hei. Kagem Bapak Suroso, selendang biru dituraken Bapak.